Do elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama yo dianggep kuna, lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngina. Ajarane wali songo werna-werna, sikir tahlil kirim donga lakonono, maca Quran lak shalawat kulinakno, siarah kubur aja nganti dilalekno. Ono carane dakwah lawan budaya, umpamane kaya Sunan Kalijaga, pituture mlebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno. Wis kabukten rikala jaman semono, akeh para manungsa nyembah berhala, banjur sadar leku musrik ditinggalno, padha nderek ajarane wali songo.